Nggih, matur suwun. Monggo dipun gayengke wonten Waranggana sedasa. Sami bintang tamu Kudu Lintang kesane gayeng. Monggo matur suwun. Matur nuwun, Pak De. Nah, iki awak dhewe ya ora dhewe nok. Ora dhewe. Dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Alah nyok lali. Oh. Yo kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, to. Antil. Mbak Lintang Kairo ah. Yo. Wis ketok menjilo niku. Kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo. Diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Apa? Embuh. Tajin. Nggih. Nggih. Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Apa teki Om Kiswan ya? Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe sambat mumet judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki duet.
Ojo Jadi lamis. tawang dan ojo lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mong lagi 2 jam lho le. Mergo ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng Kang Pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku isi ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janji. Lali Niku janjine. Bude Prastiwi. Wah ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, terus nggih. Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Joto. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, pokoknya wis nggih. dulu. nyawiji riyen. Nggih. Heeh, kali minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wo, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Nop- Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu kanggo Sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawiji
ngabari gawe timbang hatiku iki apa sing rasa janji hatiku ra bakal liyo nelongso ngenteni kowe teko Tak joko terus lampu tak enteni tekamu sajen timbang hati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji sisi banyuwanku tulung jaga hatiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawisi Muga tresno iki nyawisi. ae nggih sampun Sampun. Jan, iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini nggih tadi? nembe wau latihane Isih bar anget-anget. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan Cek panas iki Mas ya. nggih sik panas bar digodhog kok Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak suwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. nggih sing ngedram medhase Ameng-ameng nyawa. lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, apane sing ngembruke iki Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? ya. mbok diselingi Oh. Ya iki nganu wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, ya, sing dulu. klasik Apa juga yen ing mengkono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa Nggih. Ing tawang. nggih yen ning Ini tawang beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya Mas. Nggih, nggih, Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Ah, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya.
janji janjiku eling sumedet ras ing tias ingsun nimas urang mas aja kesusu Gadang. Ayo. Salah wis. nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik mas Loh, soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip. sebentar ya mas Sebentar. Iya, boten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Wes teknis. sik disikut sik. Lagi softline maintenance. Itu pe mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah kemalah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. suwek mas soflene mas Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. ini masuk mata mas Waduh. masuk mata separuh soflenya Waduh. gimana Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. gak apa-apa separuh aja gini Wah, malah HP. Senengane sing separo. tekan dikit mau ya bawane mas Tekon ndi ya? Tekan oh Bambar Sari. ya maaf ya mas Gading maaf Mboten nggih. napa-napa. ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? nganteni padang bulan langgamnya duet ya mas Gading Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. oh Geger siar-siar. oh kenapa watu. mas gara-gara ini tadi Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. kenapa Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul cah beling kok. Senengane Udu sampeyan.
Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya yo sida loh, Mas. Heeh, Kak. Yuk, Mangga. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya, Mas. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini sayang no. Mbok Rin, mriki. Madhep lho, Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem karo nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh iya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Suarane ratri nenas tresnaku sunul di hati. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suka numpak peda. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, ya. Sik. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis
metu to, Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Toko suka numpak peda antik. Guyub rukun warga PKWL klasik. Ya, Amin. apik. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra dikarik tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dengar Senengane pantun. kok. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air, biar masak gitu. Ya. Ya ning Tawang sudah. Sampun. Dah. Tadi apa habis ing Tawang ada ojo lamis piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lamis yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, heeh. Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Selingi riyen, Kok tak lenggah. kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah Mas nuwun. Gading, Mas Matur Gading. sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dipenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki Wah. enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diseling dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Ding. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Apa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Kaya wong bingung. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng Dalu. Nah, Malam nggih, malam. Mike telat dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Aku kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL gitu. Lah. Yang aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Oh. Alus Sak apa? sak jeke rabi alus. Sak jeke rabi terus alus. Alus. Alus kali po? sinden- Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Rupi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Ngawi. Saking sinten menika? saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih, ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi, para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Ora, Kok iki monggo? bawane. Monggo ngopo kok urung-urung monggo? Ora. Ral, nggih to Pak Geter? Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo, Yo. Monggo.
Iya ya Pak. Yen aku kangen. Biasa wae to. Arep mau gugah sahur. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Monggo. Tak ke sisan no. Iya. Wis. Apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Alah. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ketika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamiarsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, terima kasih untuk PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok iki rada meletik ya. Saploke rabi lagi metik iki lagi. Rada mari. Heeh, Damari. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene wis rata. Oh, wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho iso ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading iki. Ora wis Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene Endi? Ora, Kena ora iso, ora iso. Ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya Loh. jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Oh lho. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wisan. Brutal iki, brutal. Kok medeni kok kok brutal koyo. Ora. Kok Alah ayo gek nyanyi yo. kok Cepet aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih. Oh. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi. Ya, wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok metrekol. Cairannya ki malah keleru superpel dadinya saya keplese. Oh. Lunyu iya. ya, lunyu. Jadinya lunyu sekali. Tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya kan sudah Kok malah medeni. Nggih, yo. Silakan ayo jangan lama-lama ya Biyogo. Oh lama enggak apa-apa. Ilakane sewengi konral. Yo. Ya, Ayo, monggo. ya. Asik.